budaya. Halo, Mbak Elisa. Halo, ngaturaken wilujeng dalu, Bayu Cangeng, Diong Cangeng, Bakyu Limbuk, Padalang Sri Susilo Tengkleng. Iya. Asli bocah saka Sulawesi ya kowe ya. Waduh. Aku seneng banget loh. Niki nek mboten mergo Mas Hadi Prayitno kula niku mboten dereng nate nderekke panjenengan lho, Pak. Wah. Kok ora tau dijak ngono lho. Iya. Iku tak bel nduk tenangno pikirmu. Nggih. Lah Mas Hadi Prayitno mau tak kandhani. Dikeki bintang tamu Mbak Elisa belen anu kono bel jolang wis ngebel aku ndak larang aku yo ngono. Oh, dadi tekniknya kaya ngono. Mula kok niki ajeng cah sanggar sik ajeng main. Mbasan kula dapat pamflet saking Mas Endra. Kok ono Pak Sri Susilo Tengkleng. Oh, ternyata menika wonten gegayutanipun panjenenganipun Mas Hadi suka belajar tempatnya Pak Sri Susilo Tengkleng. Nggih, Luar biasa. bocah niku turune amur kula. Oh, Heeh, turune ning musala. aman to, Le? Heeh. Turune ning musala. ten musola. Lah kan omahku enek musolane ngono, turu ning glundung cah telu. Nah. Kalih Bagong niku wae. Karo Bagong karo Hadi Prayitno ngene ngeleh golek Supermi. Sakake ben-ben yo mangan super. Iya. Nggih, menika ingkang ngajak kula. Sapa? Kakak aku. Wah, Kakak Jolan. Besti. Nggih. Nggih, sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Heeh, Mas Jolang. Nembe sepisan derek ke panjenengan. Ya, cah loro ki pisan-pisan kabeh. Lah nggih terae ora tak dijak kok. Ya iya. Gek lagi mlebu ki ramene kaya ngene mapane ana ing telatah ngene ambane. Elok ya Pak Mlebu Jolang. bleng ana wong takon. Aku mau rong macak darani bakul jagung. Darani bakul jagung. Ayo wong ancen sing kagungan kersa mboke Mas Timbul Hadi Prayitno iki Bos Polowijo. Ya, betul, Bos Polowijo. Elok ya. Nah. Gek dalange iki engko sing mucuki Mas Hadi apa Mas Tengkleng sinten sing to mboten pirsa Mas Tengkleng. Ning warung-warung wae ana tulisane kok. Ning warung-warung. Lah masamu. Tengkleng. Mas Tengkleng ki ning ndi terkenal ngantek warung-warung ki lho ana tulisane. Tulisane apa nggon warung? Asem-asem Tengkleng. Oleh ya kuwi beda balungan iku. Lah ya kuwi kan Asma Kinarya Japa muga-muga tlatah kene kiwa tengen kene iki pertama dan perdana Mas Timbul Hadi Prayitno iki dadi dalang. Amin. Wis sampe nek dadi dalang kudu kaya panjenengane le. Manganmu sarimi wae. Ya. Wis rasane. Iki karepe ben prihatin dulu kan berakit-rakit ke berakit-rakit ke hulu berenang-renang ke tepian. Aku ki nek omongan ambek kowe Kowe ora anu Lek Elisa. Apa dale? Kowe ngaturno anu panuwun karo ibuke Mas Hadi Prayitno. Nggih. Karo bapake. Nah. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upama Ibu ingkang sampun menggelar menika budaya ingkang agung lan sangat-sangat dijunjung wonten Indonesia Raya menika. Menika nek panjenengan boten gelar menika nggih eman-eman budaya niku dipendet kalih negara manca. Dados menawi putra panjenengan dados dalang kula dongakaken mugi-mugi timbul saka tupan iki dadi dalang sing kondang kaloko. Amin. Wis omonganku kaya ngono kira-kira. Omonganmu kaya ngono buras mene ndelongop. Apa meneh kok menungso malaikate ora mudeng omonganmu. Oh ya. Aku dhewe ya malah mumet kok anggere. Yang kandhane. Itu yang dinamakan ciri khasnya Mbak Elisa seperti itu. Ya. Omongan ngene iki yo mangkat terus saya. Lah sing penting karepe. Dongane tulus seko atos. Apa wi? Saka jero atos. Ati basa kromonya atos. Atos. Iya wis manut tau mbek kowe. Iya, matur nuwun sembah nuwun sanget Ibu niku. Jadi pionir menika bisa menggelar wayang untuk anaknya Mas Hadi. Kandian wis ora baen-baeno ki bengi iki. Wis diragati karo ibuke, ora kok mung klase iki eketan juta atusan yuta. Mergo iki ya mbleh sapi. Walah lah. Piye to sing ragati iki? Menanan. Kalau riyen kan pun matur, "Mak aku sok ben nek wis wani ndalang
gaweke apa kuwi Pendopo. pendopo yo. Yo wis gaweke pendopo. Terus gawe limasan. Gaweke limasan, langsung wayangan. Eh. Lah aku kok ape kaya anakku njaluk katok nek rape bodoh ora tak tukoke. Anakmu kuwi. So. Kok nyapa. Ya wis dadi bapak ki piye diwujudke kaya ibu Lah ki wujudke lah kono cekelan timbangan ngene-ngene entuk duit lah aku nek ora mangat ngene iki untu mobat mapit. Ora payu. Kene nek ora payu kono nek bendina setara tontonan lho kene. Ha nek kene ra ana wong ngokoni paling mentok ya mocok ya. Ora tandur-tandur ning pertanian. Dadi dalu punika Mas Timbul Hadi Prayitno. Nika pertama latihan suluk kula nggih kudu guyu. Lah piye ta? Biasane nek dalang-dalang kan suluke ngene to, Mbak. Piye, Pak Jolang? Kuku sing dupa kumelun. Iya. Lah iki takon suluk ning nggon aku mah. Kuku sing dupa kemelon. Sing ape? Kemelon. Kemelon aku niku. Kok pernahke to ya? Nah, itu yang dinamakan proses. Nah. Jare mbiyen isin-isin wedi menungso ora gelem ngomong. Ora saisen-isen le. Didelok wong kok isin. Dalang iki penak-penake wong, ora ngadep wong. Ning tok dhuwit akeh ya. Ora ngadep wong sing diadep. Lah sing diadep gegere. Ngono kok kene iki sing ngadep wong ora isin kok. Sing ngadep wong ora isin. Lah nggih, wong dalange ganteng kaya apa ya ngadepe gedebok ora saisin. Ya ora isin. Ayo. Mau wis gembrobyos ngomong kok kula gembrobyos sih Pak. Kula gembrobyos B. Nyenyel aku kan babe. Oh, babe. Oh, alah. Niki wau ya kandha, ape mayang bengi ora mangan wis 4 dina. Prihatin kowe. Prihatin apa? Lah piye? Ya terae ndredeg ngono. Tak kira pripun. Ora mangan sego tapi mangane lontong. Padha wae. Padha wae. Nggih, dalu punika lain daripada yang lain suasananya. Heeh. Jenengan mayang teng mriki niki ayo sing mirsani ngantos dugi tambak boyo mriku. Aduh. Nggih, saking eloke Mas Tengkleng sapa sing ra pirsa ya. Iya. Ki awakmu kene buat pirang-pirang iku mau penontonnya ana sing diadhe glangse barang ning kono ki ya. Diadek apa? Diadhe glangse kuwi. Apa kuwi? Wong tak jagung kuwi mau ya. Oh. Kok putih pirang-pirang ya. Saking antusias kepengin ningali Mas Tengkleng karo Mas Timbul Hadi Prayitno. Bakul wah lah luar biasa. Kabeh melumpuk ya, Mas. Apa? Melumpuk kabeh. Tumplek-plek sauke menungso. Piye? Melumpuk tumplek-plek sauke menungso. Tumplek blek ora tumplek blek. Ngelumpuk tumplek blek. Ora numplek blek. Ya, nggih pangapunten nggih Bapak Ibu menawi wonten kesalahan koto-koto, ketal-ketuling atur kula nyuwun pangapunten. Kata-kata koto-koto. Iki lho bot repote wong belajar ki kaya ngono lho Mas Jolang. Kata-kata ketal-ketul. Lah kono koto-koto ketul-ketul. Mumet dasku. Aku ya mumet, neng kan berusaha. Muga-muga iki dadi inspirasine bocah-bocah saiki pendo berusaha sinau budaya Jawa. Berusaha ya. Weh, ayu tek ngene iki sampean mbek bojone iki salah rapate apa ora iki sampean. Ayo cung berusaha. Ada kalimat yang harus A, yang harus O. Ya. Iya bisa iyo, berusaha tetap berusaha dadi berusaha. Oh ya. Angel kabeh. Dadi ngapura. Awake dhewe berusaha. Lho nek adus aja udo. Ngono. Ya lah iku nganggo O bener. Oh ya nganggo O. Lah kuwi. Yeah. Dadi ancen wong piye? Asli dari mana to, Mbak? Kula menika bapakipun seko toli-toli. Lah aduh. Apa mujeng to, Pak Bu? Toli-toli apa toli-toli? Oh, benten kalau aksara Jawa ada TH itu to ya, tol. Kalau ini enggak pakai H, jadi tol. Toli. Kan tol. Tol. Tol, Aduh. toli. Nek dalan lanang jenenge apa? Apa? Dalan lanang. Dalan tol. Oh. Alah, Aduh.
Aku Sing miris. marai lancar regane larang kuwi to dalan tul. Iya iya. Iya, aku duwe iku. Duwe. Duwe. Yo lurus. Yo Yo larang. Yo larang. Wah, mateng aku. Iki ora wis delik-delik sik dienggo ini. Heeh. Lah nek dalan wedok apa kok ana dalan lanang barang? Apa ya ana dalan wedok? Lah niku kula sing dereng tapatya mangertos dalan wedok niku wonten mboten Pak Dalang? Dalan wedok. Nggih. Ayo, jenengan sing jalari takon lho. Nek pomone jane Iya. enek ngaku ra mani muni. Ayo. Ayo. Enek dalan wedok enek. Lho jenengan iki wis ngawiti takon kene wis wani jawab kono Yo. kok ora iso jawab Lah. lho. Aku jane ngertine ora wani muni. Ah, jenengan niku. Lah nek kowe apa mudeng kowe lah? Lho. Pak Jo apa? Dalan lanang apa mau? Dalan tul. Oh. Nek wedok Wedok apa? dalan dalan rok. Dalan. Kok Emang greget ono kaya dalan ya? rok. Ya ono. Dadi sing mirsani Mbak Elisa Cih, luar biasa. matur sing panuwun Akeh antusiasmenya. pol pentok. Heeh. Ya. Geksone ya son wah lah. San. Son saka ngomah tak gawa mrene. Lah iya, Nggih. kabele wae nek tuku meteran. Wah, iya. Ora sik baen-baeno. Mas Haji engko anu nggih nek mayang aja kuku sing dupa kemelon nggih. Kemelun. Kemelun. Lah iya. Malam hari ini di streaming lewat Dalang Tengkleng Nyu. Nah. Dalang Tengkleng tengkleng. Nyu. Oh, pakai nyu gitu. Oh, lah Dalang. baru. Oh, Oh. dalang nek tengkleng. baru ku nyu. Ya. Nek baru Sakrepe iki agek 15.000 urung kaya Dalang Sena nganti meh jutaan. Heeh. Sing nggawe agek 2 tahun kok. Oh, nggih, menika mengke nggih saged dados 15 juta. Ya, tapi saya tuh ora seneng viral mergo nek viral iki engko ndang selak surut. Nek banjir ndang cepet surut to anu lang. Nggih. Dadi lek tiri-tiri ngono ning wacek suwe ngono lho. Penting ajek aja. Oh, alon-alon macet mlaku ngono ya. Ya. Oh, awak yo ora kesel banget. Yo Lah nggih, ya anten yo terayu arang-arang kuwi kok yo mbela. Ya sak madyane Sak madya. leres jenengan wong rejeki menika sing kagungan Gusti Allah ya, sing antum Gusti Allah. sing dundup sing gawe urip. Lah, nggih, Pancen lah, aku pendak sasi yo mayang, mbok ping pira-pira mayang terus. Nggih, dolan. kabare dina iki yo wayangane adoh-adoh. Lah, Ah, ya, lah, ada. maksudnya saka Bojonegoro terus pindah Bandung, Ya. terus pindah Bali. Ya ora adoh perkara jarake. Lah, apa? Adoh-adoh gange. Anu, Mbak Lisa, gandeng iki ning Tuban coba Sriuning, Mbak. Oh nggih, menika Ah. nggih wonten pamundutan, monggo Pak Pamungkutan Jo. apa? Ya diwaca. Nek pamungkutane dhisik. Piye kok cep-cep ngono? Aku gak iso maca. Ya tak bocone. Wah, Aku ki anggere ning Yogya, anggere bar pentas kok daerah kulon Jogja ngono kok terus nyoto mesti pethuk Elisa kuwi. Lah niku kepetuke mung pas nyoto Pak. Ngono aku ya ora dijajak kayak bayar dhewe. Wis ketara. Oh, bolo ora bayar to. Padha ora bayare. Wong kono ya kon bayari yoga-yoga malah. Iya. Apa wi? Ya saking Mbah Kasim. Karang Ayar. Karang Anyar apa Karang Ayar? Karang Anyar nyuwun jogetan capek gunung. Caping gunung. Aku cuman boco. Coba diboco. Bener Elisa tulisannya capek gunung Kadang ki orang kayak susu. Nulisnya itu. Apa? Yang penting selak diulung. Nulisnya piye mau Kayak nulis? susu. Oh mongko nulisnya Selak kayak susu. selak kesusu ora bersoho. Yo. Oke, Ya. capek gunung. Oke. Nggih. Manut, Dirian manut. sampe Nggih, ya. Uning napa Sri Uning siosipun. Ya, caping gunung iki dhisik. Oh, nggih. Engko Sriuning nggo gedhe garap karo Hadi yo. Ya. Oke. Caping gunung. Jengrengke sa. Nggih. Ya. Saben bengi nyawa Dolang, dolang. Oh.
jleng. Apa wi mau? Kompak ora sempak. Ya, kompak karo semangat dari si semangat, kompak tadi ini sempak. Waduh. Iya. Sempak iki saiki semangat karo kompak. Ya. Alah, cara toli-toli ya. Iya, cara tali-tali. Sempak, semangat dan kompak. Wah, aku nganggo wi. Nganggo? Yo nganggo koyo kuwi Semangat. slogan kuwi. Karo kompak. Awakmu nganggo apa ora? Nganggo lah. Aku ramung sempak tapi sempak teles. Cah wedok, Piye? sempak teles. Apa wi? Sempak teles semangat, kompak anti males. Jleng. Waduh. Aku seneng Dik. Jreng. Nah iku. Wah, Elisa wis kepengin iki. Wah. Sapa ngerti engko ning kene ana Joko sing pas ambek Wah, awakmu. muga-muga ya entukno Joko Tuban. Ya. Joko Anu, Tuban. kowe iki saiki anu ning S3 apa ora? Anu sa. Nggih, menika nembe disertasi pengestunipun Pak Sri Susilo Tengkleng. Iya, ning anu ngendi? Anu universitas ngendi? Universitas Sanata Dharma Yogyakarta. Kajian seni masyarakat. Alhamdulillah. So sing ngepek kowe profesor kowe, nek ora profesor awani ning kelas julang ku ora wani. Ah, mboten. Julang kok karo dokter iki. Mboten kula S1 ora wani lagi tes tugel pilek kok. Ora lah nganggo S aku. Oh, es potong. Iya. Yen memajang mung karo janur Aku wis berusaha. iya, bisa kowe ro aku ngene plek jleng. Piye carane sempak? Wah, jan Yes. penak. Aku jengleng agak iki aku jengleng kok siji mumbul bareng. Lomba Penak ra? penak. Nek bareng ngono penak ora? Penak. Nah. Bayo. Kembang wae weton gunung Wah, Iso bokong wis nyedit ngono iso ngono mat tengkleng ngono ya, iso ngono ya. gage. penake dadi dagelan ya Mas. Penak dadi dagelan. Dadi. Sugih dalang paling ya gedebok. Debok. Nek dagelan iso demok-demok ya. Kang dagelane bebas kok relasi. Awakmu ki wong ayu. Nah, Sik pinter. Ah. Asungane. Wah, aku seneng. ya iya. Awakmu sampean kira-kira pengen mlebu swarga apa ora? Ya pengen. Oh, Pengen lah. ana kepengin ya aku mek bojo ae. Aja kuwi. Loh, Emang syaratnya ngono. piye to? Wong ayu nek ngopeni wong elek-elek kae ahli swarga. Mergane. Lho ki kepengin ngerti jalan tol apa ora? Tapi carane pancene nek apike iki ngepeke sing kaya ngene wae. Kok iso ngono? Ben awet. Nek misale entuk wong bagus kaya Mas Hadi pamane ngono. Walah. Dadi dalang bagus sing nyeneni sinden cacah 12. Wah. Ora remuk katiku. Anu mulane aku pek bojo tenan ora ono sing nyenengi wi. Bayu. Ngene iki carane ora. Ya sapa roh nyantol kene iki adu nasib kok. Pecinta
Mas sampe tak baleni pisan kas. Kurang tau melok grup iki aku. Tak baleni pisan kas tek. Aku serat konsen. Elisa saiki pinter sikile dipiteki barang. Wah, Dek iki bo. Ayo sikile. Anu, nggon kuku dipitek Dek iki bojoku tak takoki wah kok pitekan kaya Mbak Elisa. Aku dikeplaki ya, Sa. Dikeplaki piye? Iki kok mripatmu ora ngerti masamu pitek. Lah apa to, Dik? Cantengen. Santengen. Malah nek lakone ngene, tak kira piteke wedi nek rusak jebule cantengen. Walah. Lah iya. Arep Iki anu Jolang. Pripun? Ibuke Mas Hadi. Iki ya jar kepengin wayangan meneh sok bar bodo kagungan kersa. Oke. Nah, kagungan kersa mantu. Mantu. Dadi nek ora sawal besar. Pas mantu wayangan meneh ya Bima Laras ya bintang tamune Elisa Niken Salindri wis sapa-sapa dak kabeh arepan. nggih Rita Sugiarto nika ya ape dijak barang. Nggih. Oh iya Rita Sugiarto Niken Salindri sok imah. Pokoke kira-kira piye carane pendopo iki ngalih etan kono. Pendopone anyar ya. Ya iya. Pas ben muga-muga wayangan ning kene kamar mandine wis dadi ya, Sa. Heeh. Iki mau urus Kowe dadi. mau aku yo goleki. Aku goleki piye? Aku sing suwedi antek-antek botoe. Wong kono nggo darurat. Lah nek wong wedok darurat aku memahami. Lah botol loro tanci nyepit rene grempyang sak wong-wonge. Gak apa-apa ya Om darurat. Lang, Jolang. Cih. Lah bisku manggone ning kono ngendi anu kok kene nek kok 5 kilo. Loh, jenengan parkir teng bale desa mriko. Alah adoh banget. Mreningmu sinden-sinden diusungi karo motor brondol. Heeh. Dadi L300 kuwi lho. Sapek. Sapek. Ngamulane iki Mas Timbul Hadi Praetna sampeyan dalang kondang bakalen duwe asisten, bakalen duwe sopir pribadi. Wis studio Mergo pendopo. kok duwe sopir pribadi. Ngopo, Mas? Deknen gak iso nyopir. Sampeyan tumbas mobil dhewe tuku. Tumbas dulu. dhewe. Iki kowe esuk ameh tumbas mobil kowe esuk. Wis nyang-nyangan iki mau. Iya. Lah buke tumpane Pajero. Wah, lah buke niku aja nek kok Pajero, trontone disetiri kok, Pak. Napa sakit. Nyopiri dhewe lho teko Solo. Kula nggih gumun niku Mbak Rasmi niki. Napa? Driver kondang. Heeh. Teko Solo lho, kok kene iki lho, nyopir dhewe kok Pajero. Nggih, estu. Ayo, teko ngomahku ya Allah. Mbak tinggen kula malah nggawa truk isine jagung. Wah, nggo trek. Ya gamelan iki mau ya digawa trek Bu. Anu Bu Hadi. Ya. Dan nggih, Jemput ning nggon aku. wanita Ya, lho. wanita perwira. Perwira. Panas udan. Panas udan udan panas lengaling capek gunung. Mas Timbul Hadi iki ngene. Ipun. Sesuk nek wayangan panggunge kei lampu sing plengakan lho, Mak, ngene ngono. Plengan. Jenenge lighting. Lighting. Lighting kok, lampu sing plengakan. Gek makane ki ya manut. Ya. Manut mae. Apa-apa turuti kabeh. Ape payu ndalang kowe gaweke juglu limasan. Weh, elok-elok. Kandhani kok. Belehke sapi, somben belehke sapi neh. Heeh. Nanggap kanca-kanca nekake kanca-kanca ra ngentekke jagung sak kintal. Iya bener. Nadyan wadon sarta Swara suling Kumandang suarane ketan saja nek lakon eno maneh banyu
Nggih. Caping gunungipun. Matur nuwun. Ya. Lain daripada yang lain lho Mbak nggih. Piye? Biasane bocah ki nek dolanane motor, kok nek gedhe dadi sopir. Dadi sopir. Bocah dolanane iki engko umpamane buku, so nek gedhe ki biasane dadi guru. Lah iki ana bocah seneng dolanane pitik kok dadi dalang. Kuwi lho. Lah kene iki kondang to. Tuban iki kan kondang sawung galing. Iki kan kondang sawung galing kene iki angger pitik saka Tuban iki mesti peng-pengan ngono lho. Enek sejarahe. Oh, ngaten. Iya. Wah, bisa seneng dolanan pitik to, Le? Nah, Bisa matok ya. aku dhewe ya seneng kok. Agen rene iki nomor 1. Gek urung mangan lah sing penting pitike adus, padahal dhek ora tau adus. Wong malah ratu. Pitike dulu. Ya. Nggih. Anu Elisa, Nggih. iki enek pamunggutan saka Amsterdam. Amsterdam. Pak Wibowo. Wah, Oka Wibowo. Amsterdam. Sugeng dalu Pak Dalang, Pak Sri Susilo Dengleng, saya Bapak Oka Wibowo. Oh. Saking tlatah Amsterdam, Belanda. Oh, dalu menika kula badhe nguri-uri budaya Jawi, budaya luhur, leluhur wonten request gending bajing loncat nyuwun swantenipun Mbak Ayu Purwo Lestari. Gending menika kula aturaken kagem Sutrisno Ki Susilo Dengleng di seluruh Nusantara. Salam kagem Mbak Elisa, sugeng hamirsani, sugeng midhangetaken wonten tali asihipun kula transfer 600.000 Pak Dalang Dengleng. Oh nggih, matur nuwun. Mlebu transferan cah. Matur nuwun. Ya Berkah Pak Oka. Untuk transferan bolak-balik nek Madang ya ora tau traktir. Lah ya kuwi to. Ya bangeten. Ngapunten Macangi. Apa? Menika tesih wonten genduk-genduk alit menika mobil badhe dipun tanjakaken rumiyin. Iya, iki anu se pamunggutan iki mau Mbak Ayu ya, saka Mbak Ayu, Jogja. nggih. Engko saku mundur, engko hadi maju. Oh, alah. Jos. Aku mundur, hadi maju, teko esuk. Setuju. Nah, nggih. Yo anu Nduk, ayo. Mbak Ayu. Monggo Mbak Ayu pinggir dhewe niki ta. Wah, lah sing niki Iki sindene Mas Seno ning kene kabeh Elisa, Wah, Ayu, Ani Blorong. Kenek ku tombo pedes iki. Heeh, pedes piye? Lah pripun dadi piyayine iso semlohe kaya gedang sing disuguhno ora sing cilik blas. Gedang gedhi kabeh. Kene iki apa ya makmur-makmur ketiga ngene gedang kok sak muwine-mine kuwi lho. Lah ya jenise iki gedange gede. Lah yo kaya sinden ngene iki kepiye jajal? Ki nggo iman ta ora dintekke nggo iman, dintekke ora kalong. Iki jenenge makmur gemaripah loh jinawe. Aku wis matur karo Timbul Hadi Praitno, aku engko 2 lagu terus mundur. Kowe genti coba mentalmu sepira enek jolang nganti kalah karo jolang titerono aku yo ngono. Cocok Macangi. Bar iki kudune ki Timbul, ya. Nggih, leres. Oh dijajal ya, Nduk. Ya coba anu Mbak Ayu bawane saka anu iki Pak Oka Wibowo. Nggih. Gunung Wes kaya Waranggono Jawa Barat estu iki Macangi. Napa nada vibranya wah keren. Matur nuwun. Nggih, sok aturken salajengna. Sok. Ulah pundung turis sungkur lan sungkan.
di negara sajake sing ngendangi ngerti tegese lho ning. Iya. Anjing bocah ngertinan kok nduk wong ana setan liwat wae mudeng kok. Ngertinan kae. Sampun ya. bahanipun. Monggo. Iya, Karon. ya. Yes. Sedherek Ajak ini.
Matur nuwun ya Mbak Ayu. Inggih. Mbak Ayu nuhun. Jolang Nggih. karo Mbak Elisa. Nggih. Ndak mriki. Nah, Pripun macane Mbak Limbo? iki gandeng anakku lanang Timbul Hadi Prayitno. Nggih. Wah, apik ora anu sa tambahi Timbul. Aus elok Tambahi jenenge Timbul Hadi. Sae menika Kandalang Kaloko miyen wonten Yogyakarta. Oh, Mbah Hadi. Mbah Kamu Timbul. harus berusaha ya. Mbah Timbul Hadi Prayitno, semoga kondangnya besok ya sama Amin. seperti beliau. Amin. Oke. Amin. Ya, Rene, adi teluk Rene. Ha. Di anu to, srepeki Mataram to. Teluk. Ya. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mak Cange. Nggih. Mas Timbul Hadi Prayitno pripun pawartosipun? Kemrungsung. Kemerungsung, ampun kemrungsung. Aku mbiyen yo tahu ini pengalaman yang somo. Persomo Aku, sama. ya, ini Mas Timbul apa semester pinten Mak Cange panjenengan? Nembe kalih, Mbak. Nembe kalih sama aku dulu diisi Ngayogyakarta semester keloro dikon mayang di pekso mayang. Padahal aku ramudeng bahasane koto-kotone. Terus tak suruh aku ya wis rapopo aku mayang tapi aku ra iso ngeprak jadi dikeprakin sama Pak dosenku. Wis gaya goro-goro aku buka kayon tak jret warnane biru mongko goro-goro lak yo abang. Ya itu adalah sebuah apa ya pengalaman yang harus diproses. Nah, awakmu kudu berusaha. Rasanya pripun sak menika wonten sak ngandhapipun blencong. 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 Pripun? Seneng mboten? Pripun? Seneng enggak? Apa Ayo, deg-degan? remen sangat. Oh, kudu remen. Anu jajali dodok wis ora. Ayo. Nah, Ah, secara aura wis samun. Aurane ketok wis. Aurane ngedap-edapi. Apa bingungno kok? Bingung nominya. Lah iya iki kan kaya baru pengalaman perdana. Disaksikan banyak orang. Ya. Luar biasa. Ini kudu matur nuwun Mak Cange karo Mbak Limbo karo para-para sing mangestoni termasuk ibunya. Ya. Mungkin Sponsor utama. Bu Rasmini kersa tindak Mbok menawi mriki ya. kersa tindak mriki Bu Rasmini memberikan pengestu kepada putra. Putra, yo. Duduk. Rodok. Diderekke karo matun ra apa-apa. Iki sing ngomong Mas Timbul Hadi Prayitno kuwi. Yang ngomong menika Bu Rasmini. Mangga Ibu. Memang buah jatuh tidak jauh
jauh dari pohonnya. Maksudnya Bagus-bagus Mas Hadi Prayitno ternyata ibu-ipun menika nggih cantik sanget. Cantik luar biasa loh Bu Rasmi. coba Mbak Lisa mungkin ditanyakan kenapa selalu mendukung anaknya. Nggih sugeng dalu Bu Rasmini pakai bahasa Jawa apa Indonesia Bu? Jawa Yes. mawon. Ya, Bahasa apa Indonesia. awar maktun ae sing nggawa dompet. Oh, pinter kamu. Iya, Ibu menikah yang dijadi impiannya Ibu kok memberikan dukungan, tahu anaknya suka mendalang itu sejak kapan? Terus bisa memberikan dukungan sepenuhnya kepada anaknya itu sejak kapan? Sejak kelas 2 SD. 2 SD udah 2 suka SD. pegang wayang. Oh, Ah, nggih. dolanan wayang kelas 2 SD. Jenengan kok ora kon dadi bakul jagung ae to, Bu. Bakat itu memang luar biasa ya. Nah, Ibu wira swasta ning Polowijo putrane ndalang. terus Ibu itu PK sekali. Oh, PK. Iya PK lihat anaknya ndelok nyekel wayang iso apik iki sesuk iso dadi Nek dalang. ngono ibuke sempak, ya apa ora? Iya sempak karo anake plek. Ya semangat dan Semangat dan kompak. Doa kagem Mas Timbul Hati Prayitno. Harapannya Ibu. Harapannya Ibu. Kang Putra. Nggih, semoga Hadi Prayitno dados dalang sing amanah. Amin. Amin. Saged pinter, sae dados dalang Amin. sing Amin. dikenal tiang seluruh dunia. Amin, amin, amin. Yang luar Lihat biasa loh, tepuk kayak tangan, gini. tepuk aplausnya dong, Bro. Supportnya Ah, nggih. 1000%. Nah, niki kanggo kudangan Mas Hadi wong mumpung Mas Timbul Hadi Prayitno nyekel limbuk cangik nyuwun lagu napa Ibu? Monggo. Lagune Matun iki lho sing apal, Matun. Podang kuning po napa? Lah nggih. Ditakoki Wis pripun pinter ya, wis macange? pinter ya. Wis pinter ta? Apik, Pripun macange takon pripun mau? Nyuwun podang kuning napa-napa? Lah, kodang kuning napa-napa ya ana lare apa ora ya? Sri Uning mawon. Wah iya. Oh ngerti to, Sri Uning. Mustikaning Tuban. Sri Uning Mustika Tuban, Mas. Ngagem. Bawani, Cok. Wah iya. Wis wani ya. Ayo dibawani sing kepareng bawa sinten macange. Derek mawon. Oh nderek ya wis. Ya bintang tamune nggih. Nggih, Mbak Elisa mawon. Kok separuh Mbak Elisa, separuh Matun. Ayo. Oh, wani iki. Lho, Matun iki nek kon bawa walah-walah. Wah, niku. Wo takbirane nggon ngarep kok. Ya. Putri kang sulisten warni Krungu kok Butris ya. Putris. Oh iya. Iya, tadinya kan sinebut pahlawan putri. Iya. Srihaning Mastika Tuban. Macange kalih omong-omong apa ngono lho. Nyamong napa? Anu ndekte sinden, Nah, sinden. Coba iya. sak larek ngono. Salare Putra Kanjeng ngono kuwi. Putra Kanjeng. Ayo dikte sinden Ndekte yo. sinden. Putra Kanjeng sira lawe. Iya, Pak. Agek pisanan lho, Mbak. Langsung Urung ping pindho, sok ben nek ping pindho mesti atine sok nanggapne ya, Bu. So, lah kan ngene pintere. Amin amin amin. Tak berangkung bajana Bapelo wirat moyo
Iki wis punjul separo lho iki. Ayo. Monggo, maktun saged napa mboten? Nah, ayo. Ya ngene iki. Resikone wong momong ya ngene iki. Cilik didusi gedhe wis mahni nakoki ya ngene iki. Ayo. Ayo matur sithik mawon. Jajal anu ayalah solang. Kene kanggo kunci wae lho. Oh nembe serak nggih, nembe serak. Ngapunten Mak Cangik nembe serak. Oh nggih. Kon niki sing ngomong matun niki nembe serak. Nggih, nggih. Gara-gara ngamuki jenengan terus lho. Ya ya. Monggo matun tanbu. Monggo ngoten tok mungkin bebas administrasi monggo. Tanbu. Monggo Mak Cangik ngendikane anu kersane Mak Cangik mawon ayo matun. Wakil Mak Cangik. Tan wurung Sri Uning Kukur. Wah momongane jenengan wis iso gending saiki alah. Remeran kok dar kuning bisane. Wah. Ayo kene penjalukan ya. Ya. Dadi mustikane lajeng menika langsung lajeng Nyuwun sewu Mak Cangik nggih dipun seragenke napa dipun tayubke? Nggih. Tayubke mawon. Oh. Lah, Yang niki kan tayub piye mriki anu remen tayub. Tayub Nggih, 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 nggih. Tayub ya. Ayo. Dados. Ngono ki Mak Cangik wis kendel. Dados. Dados pinten? Kaya ngene barang jenengan lho. Prasetyo Anandang Brakti Srihani Danar Grahita Kanthi tresno kadange pribadi Sembah nuwun. Sembah nuwun. Matur suwun. Nalikane
Pripun macange Mbak Limbo wonten dawuh? Sampun. Kok njok Aku kudu nguntil pal aku. kok nguntal bil. Lah iya. Nguntal bil aku. Kak, mbok pilih setunggal melih niki enek genduk ayu-ayu Niki dadi sik. ditanjakke nggih. Enem-enem. Nggih, genduk anu ditanjakke riyen nggih. Nah, pemanasan. Monggo. Ya ya. Alit, monggo. Bisa karo isin-isin gitu ya. Alit, Monggo. Sesuk latihan melok kajatan nggih Le, dene omongan landung. Monggo sing alit-alit ayo Nduk. Mak cangik nika dereng. Sing alit-alit monggo sing gedhi-gedhi ndodok. Lah iya, kene ya. J. Pripun jenengan ngastomik Nduk kaya ape karnaval. Iya, jumeneng ora ngastomik. Terus kelas pinten sayang? Kelas kalih SMP. Kelas kalih SMP. Kira-kira sok nek wis pinter nek wis gedhe bar kuliah kepengin gadah garwa dalang apa panjak? J. Saoleh mawon, Pak. Nggih. Sak oleh tur urip dak nggih ya. Iya. Aja teleh kene nduk bengong lah unggah Mas Dik. Malah ra karo-karuan kok. Soale latihan soale kono ku nah latihan plek ngene deleh mik ini ampun Mbak lho awakmu ya aja ning kono lah ngono nggih nggih ora karo-karuan mungkin nggih kira-kira nek Mbak Elisa ngono ora apa-apa nek awakmu aja sik bengung nggih nggih ape nembang apa sayang kek jawa jenengan ngene sugeng dalu mak cange Mbak Limbu ayo matur Sugeng dalu Mbak Limbo macangi. Nggih wilujeng dalu. Saiki Asma sinten Mbak Wong, Mbak? Nggih dipun tepangaken nami kula Nadia. Oh, Mbak Nadia. Nggih. Saking pundi? Saking Jatirogo. Jatiragone pundi, Mbak? Jatirogo Jatikabang. Macange sijine kok ya ora Kok ditakoni. ditakoki Oh, Mas. nggih. Sing setunggale nggih. Nggih. Nah, Nggih, paring asma sinten, Mbak? J. Derek tepang namine kula Ceri, Mas. Oh, Mbak Ceri. Iya. sok Ben mobil. ben rondok gede sesuk digenti kijang nggih. Mboten namine kula Ceri kok kijang niku. Oh enak ceri nggih Nduk nggih. Ceri ki yo kecut-kecut legi ngono kae nggih. Saking pundi Mbak Wong, Mbak? Saking kenduruan, Mas. Tanggane matun kenale niki. Nggih. Nuwun sewu badhe nembang napa cah loro iki ya. Ninggal katresnan. Weh la. Oke cocok ninggal katresnan iki satu tembang yang baru ngehit nggih. Seneng mboten Mak Cange dalu punika? Remen sanget. Walah pengen ditanggapke melih. Nggih. Nggih nika dipun garap napa Mak Cange cepi jenengan? Jaranan. Ayo co garape jaranan ngono ayo. Ayo, Cong. Garape jaranan. Truntung tak tublak tuntak. Ayo.
Monggo Malimbo Mbak Cange nek badhe mbacutaken lakon. Dereng niki enten pamundutan. Napa nika? Matur suwun Nduk, matur suwun. Nggih, sami-sami. Enggak, soalé Mak Limbuk niki nembe perdana nggih. Pripun Mak Limbuk? Dah niki kula bacane riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada yang terhormat Mas Dalang Hadi Prayitno, Weh, kula nyuwun gending gubuk asmara mandhapipun eling-eling saking sinten menika? saking Haji Halimah Sekapuk. Wah tebih. Matur sembah nuwun. Nggih, sing kepareng nembang sinten menika? Sinten gitu? Wah, sing iso sing ndi ono? Mau ora mbok takoki sik, sing iso sing ndi, Nduk? Ayo. Lah sing iso sing ndi? Mak Cange nek kepareng kula milih sing niki nggih. Monggo, monggo. Iku Napa sing niki? Mbah apik-apik kabeh iki. Monggo. tiga. Tiga berarti sing niki. Oke. Nduk bebas kamu. Ayo kene. Lah iki jenengan bebas. Iki sing iki jenengan Mbak iki presiden. Wah lah. Estu niki. Pun kula lanting Mbak. Waduh. Wong jenengan iki tak penging petelan niku ya malah ngene. Angel iki lho. Cara kene Mbak, monggo. Radi mriki. Petelan iki apa? Petelan iki nggone lemase gembuk nika. Sing gembus apa kepriwe? Sing gembuk. Oh, gembus. Asli pundi to? Ngapak? Oh ngapak pada ngapak wis ora diapak-apakna meletek dhewek ya. Jare Rika wong Rembang, dene kok ngamangi melu ngapak. Rembang ora apa-apa, ngapak ora apa-apa, sepenting sedulure Lah ya. iya kaya kowe. Kayak orang nggawa apa-apa ta? Gandul, Gandul orang gawa, langka. nangka Ya langka. masa nangka tok ora kan? Maksudnya keprimen. Oh langka ora ana. Iya, langka, turung panin. Oh durung panin. Iya. Ki ana gandul-gandul gemletak. Gandule pada Iya. kemlekeren ya. Kemlekeren ya. Iya. Wis, Mbak Kayune nyanyi apa? Kowe Mas Mak Cangi lagune wau napa? Gubuk asmara. Mandhapipun eling-eling. Wah lah eling-eling Banyumasan. Nggih. Kepriwe maksudnya kowe? Berarti dilanjut apa keprimen? Lanjut, dilanjut. Cara kian nek Cara kiye. cara kiye mandap itu lanjut. Nah, Oh. medley. Oh, medley. Iya. Iya, iya. Eling-eling sik apa terus gubuk asmara. Ring kanggo aku alun nek eling-eling ya eling-eling tok Banyumasan, gubuk asmarane mengko. Nggih, tunggal-tunggal. Oke, manut. Kayak kowe ya. Eling-eling bae ya. Iya, Yes, apa-apa. yo. Pas piyayi ngapak lagune eling-eling. Ayo, Cok, gabyake, Cok. Yo. Dibawani mboten? Ayo iya. Nggih. Oh, iya. Kula remen nih bawa-bawa. Apa iya Mas Dalang? Nggih. Ha, ada Mas Dalangnya apa iya? Mas Dalangnya ganteng temen lah, wis duwe pacar durung. Wah, kula niki dereng nate. Alah, dene urung doyan wadonan. Dereng. Dereng. Nggih. Tenan orang lembut. Babar blas ora kenal wadon kiye bocah. Oh iya. Iya. Tang leti Pak Julang. Hah? Tang leti. Lah bapaknya Rika apa? Jolang ki. Kayak Kok kontakon. kancane nyong. Hah? Kancane- Batire. Batire nyong. Oh iya. Aduh ya. Ratena ya Warkudara. Suarane. Iya. Ki tuh suarane horene sing apik. Horene sing apik. Horene. Oh iya. Yang nyang horen. Oke. Ki apa sih? Horen. Lah iya ning nyang horen. Corongmu kuwi lah. Horen iki cara kene pitik. Lah cara kono ki son. Son horen yang nyong. Iya. Kowe kanggone ki son ki horen nek kok cara awakmu horen iki ngendhok. Apik bener ki guyune ya. aja ning petengan medene bocah Lah iya. cilik.
nyata lamun satria Jodipati ngerti ora godek wa? Apa sih Mbak Kayune? Rika tayang. Ara-ara tayang aku ora ngerti. Apa sih? Apa sik brengose areng kene? Oh, kuwi simbar kiye. Iya. Oh ya ngerti saiki sikine ngerti. Iya. Wis. Ngisore ngerti ra? Apa ngisare? Dene nyong ora tayang, makane nyong tekon, Bok. Kene nek nyong ngertine kaya kiye. Priwen? Kene dhuwur pol ki alis. Alis ya bener. Ngisare idep. Idep. Mane ngisor brengos. Brengos kumis. Ya janggut. Janggut. Kene ki simbar. Simbar. Lah kene ki wulu sikil ngene ki ya. Dene kok dilewati ado temon? Aku no kecamatan nih. Gadek simbar jaja yen ngandika Kereng kayak kiye pindah kuntur keprimen pada nyengingis orang yang ngingis kayak kiye rata-rata irungnya pesek ki suarane iso apik. Jangan menghina orang pesek. Orang pesek itu mahal. Kok bisa? Dening contone kucing apa sing irunge pesek sing kayak kucing delik sing Persia kayak mahal, makane jangan menghina orang pesek. Orang pesek itu mahal. Oh, tur uripe dawa. Lah iya. Oke, ya amin. Dene berarti kayak Rika irunge mancut ya, berarti nganu Cepat mati. nyong ora ngomong. Ya ora kian mati ora kes pokoke pasrah sak matiane bae. Lah ya aja ke susu, aja ke dagar ya. Ora kesusu nang kana wis komplit. Dene durung dibutuhke, Mbok. Iya, wis ora ana orang butuh. Dasar satria prawira rama eling kula eling tunungan di senapa ayo bayu gitu
Eling-eling sapa eling balia dadi selawe rama mongsa wiji mongsa wiji kang dadi pilihan ati sapa Matur nuwun Mbak Kayune kepriwe? Ya kepriwe macangi Mbak Limbu? Niki tawon ana kurang setunggal. Aduh, tak kira ana tawon ana tupe bisa kurang setunggal neh. Niki gubuk asmarane dereng. Sing kepareng nembang sinten menika? All artis napa sinten? Iya, kumana Mbak Elisa kali. Mbak Elisa kalih niki sing dereng. Ha nggih. Panjenengan gubuk asmara. Ayo Nduk, jane gubuk, ayo. Wah, iki kok selak aku sabetane mak cange Mbak Limbu iku nek masalah sabetan wayang wis elok banget iki. Iki wah kok iso cange wae iso mumbul-mumbul ngono. Ya iya. Nggih, niki langsung mboten sabawa nggih. Nggih, langsung mawon. Ya. Ya, gubuk asmara.
Ayo jajali. Nduk. Apa yuk? Ana tetembungan. Anu Nduk. Tawon ana tupe. Lakon ana bacute Nduk. Oh ngono ya Nak. Iki nak njajal suluke sing marai Julang. Yo Nduk mengko dijajal yo. Kuku sing tupa kumelun ngening kantiasa ngapake kawangku sagung jajahan